Ratu, jare wong loro aku tersangka kelas kakap buronan. Waduh, iki sing terakhir sapa, Mbak? Aku jujur gak ngerti lho aku. Dan jujur aku mau Mbak ngapain ngurusi apa orang-orang ngono kuwi. Jujur aku ngurusi awakku dhewe bingung ya, Cian. Eh aku neng ngene iki neng lep-lepan ngene iki amung apa? Amung golek guyonan, golek seduluran ya to. Dan adewe iso guyu-guyu bareng wis gak peduli entah sampean niku sapa. Bah cewek bah cowok yang penting apa adewe ning kene rangkulan bareng, lungguh bareng, guyon bareng, seduluran bareng-bareng kan ya panggah damai. Aku apa pokok kabeh lek iso tak rangkul kabeh lho Mbak. Ya dalam arti tak rangkul iki apa amprih adewe ku tetep sahdu. Eh, perkoncoane adewe, persedulurane awake dhewe. Enggak memandang iku cilik gede, lanang wedok, wis pokok semua sama lah.